Ya, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama isih opo ini, Mas? Mama isik bar sabar mangan. Mama apa, Mas? Lawuh gudangan urip. Wah, Heeh. Uripan karo menduan gembus. Ngerti gembus? tembus. Tapi kok gede mama kok. Jembut. Mas, Gembus tipis iki lho ora gembus kandel, ha? aku kangen nih mama. Kangen yo mrene. Kangen banget, Mas. Yo rene sayang, aku yo kangen. Seorang Mas, gawean kok, Mas. Ya mengko to nek laut. Ben Loh. ora jarene nganu. Harus jarene jenengan iku apa mau ngomong karo aku? Suntuk, Mas. Untuk nek rene kan ora suntuk. Iya, Mas. Ayo. Iku rene to bali kerja. Suntuk banget, Mas. Hah? Aku lagi suntuk banget. Lah iya. Ya kan balik kerja engko gampang ning kene sak 2 jam po. Oh, ora suntuk. Guyon mbek mama. Nek ning omah kan rek iso guyon. Ora iso, Mas. Anane sepaneng. Heeh. Kumise malah engko kumise tegang. Nek ning kene kan lemes. Iya. Deloki muka bojomu alah engko untuk sisan. Iya, Mas. Yo, ning kene kan mbek mama kan enak. Iya, Guyon. Mas. Iya kan. Iya. Heeh. Iya, Mas. Ya. Yo kok tahu sakit, Mama. Yo sayangku. Sehat-sehat, Bu Mama. Amin. Sering bersyukur ya, Mama. Iya sayang. Karo kuwi, Ma. Sering-sering nek keheningan, Ma. Iya. Ya, Iya Ma. sayangku. Sayang, ya. Assalamualaikum ya, Ma. Waalaikumsalam. Aku sayang Mama. Sayang banget ya, Mama. Aku Sayang sayang Mama. banget. Iya, Nah, sayang Mama. Nah. Ya, Ma. Sayang Mama. Nah. Nah. Ya, Ma. Ya.